Suketeki mapan sajroning tanduran pari dusedulung ayo podo ngaji kanggo sangong besok ne wis mati la ilaha illallah al malikul hakul mubin muhammadur rasulullah as-sadiqul wa'dil amin la ilaha illallah al malikul hakul mubin muhammadur rasulullah mari kita tingkatkan iman dan takwa sebelum ajal menjemput kita. Wahai kawan, di mana engkau berada? Ajal itu pastikan tiba. Mari kita tingkatkan iman dan takwa sebelum ajal menjemput kita. La ilaha illallah sedulur ayo podo nyolatake usil kopi ditindak ake malam pertama ono ing kubur sewa sekso iku warnane sedulur ayo podo nyolatake usil kopi ditindak ake solat ungsil kopri ake faidahe kanggo kita sing ngindak ake dan kanggo uang sing uis mati mugi Allah ngijabaki. Muhammadur Rasul.
Allah.